tugel ndang tak ijolke. Bisa tugel ya, kok ampun. Saya sangat bersyukur, Mas. Kasih nama. Nggih. Yen macan putra wis pira iki sampeyan? Dalam Anake sampeyan wis pira ya? nembe kalih Mas, menika sampun kirim ping 8. Wis sindel kok. Cewek cowok cinta. Sindel kucing ya. Kok kucing? Iya, bahaya sing lanang umur pira sing bareng? Sing lanang umur 5 tahun. Sing cewek umur pira? Sing cewek umur 4 tahun setengah. Ya ampun. Masih kecil-kecil. Mula to mula ongki kae aja dikerepi ning omah. Gua tak buah mulai enggak tak buah mulai. Bojo tak dikon-dikon juga mulai. Kucing. Ya. Alumni sarang saka bapakku jadi pasti do alih profesi kabeh. Wong sing ning Mayora, wong sing CV apa? Luar biasa. Sarang saka tak klumpuke ben nanti saiki mbuke. Kok gare aku nggowo gamelan dobel sing isih ngerti komposisine sarang kabeh tak jai kabeh. Direkrut kabeh. Tak rekut kabeh. Ayo. Kok tenan Mbak Sinta. Kok nganti koyo ngene iki paling basane wong do kondo arepku kira-kira sumbut apa ora Mas? Aku ora golek duit blas, aku ora golek apa-apa. Mantake Pak Enggi, apa Pak Enggi kerawan ngene daleme. Ning gone omahku buku kono dene anake wong yo karo yo. Tenan ora duit. Iya ora golek duit. Kok tenan kok nganti niku Pak Kades karo panitia kok umpama mesake karo aku, pengrawite cacahe 30 sindene cacahe 10. Sone 2 dina kok kira-kira sakake karo aku arep piunan 3 juta. Umpama. Kok arep diwehke aku. Ya, terus Aku mau nopo? yakin? Yakin? Aku mau nopo eno yakin aku mau nopo. Kecuali langsung dilebokno kantongan biro. Kaya dikosong. Ora biro. Ora. Kode iki Mbak Cinta. Nah, niku kode. Niku Pak iki kita disiapke 3 juta nggih.
ampun Pak Hendri ampun. Iya, kula ora ngatur, Pak. Tak nurut. Tenang. Oh, Mbak Sinta. Boleh Pak Iki jenengan lem nganggo pantun nganggo barikan. Nggo raja. Oh no. Oh ketilu nang kebarikan. Iya, ditang ya. Raja kil. Warga bakaran entang banyak rezeki. Jadi kok kalau Pak Lurah. Yo kok parikan sembarang. Sudah dan cawit parikan kabeh. Ora tak tokke. Mbak Sinta kalian coba. Lah saiki. Ora kalau Pak Lurah yo kena Pak Wahyu namine. Apa warga desa bakaran entang yo kena. Ono macan. Ono macan. Tak dosek kok. Iya. Macane kok sitok macan ngakeh. Ono macan. Ketindih kayu. Tak iki bakaran. Anu putih kekuru. Wah. Iya. Mbak Lintang coba. Tunggu dekat. Ning pinggir sumur. Bakaran wetan. Mugi tambah makmur. Mbak Bingkira Radita. Ayo cepet. Niki wis ning nggone intelektual. Ngetokno kecerdasane seorang pelaku seni itu sekiranya didadak wis napa wae. Jam dhisik. Aku banyak bahasamu alam. Waduh, kesel banget. Iya, makasih. Ya. Mangan jajan. Ning Suramadu. Aturan. Yo beno aku turok raya. Iya. Warga bakaran wetan. Mugi selamat rahayu. Oke. Rasa kuntengan. Iya beneran. Ora rasa ya ampun. Untung. Oh, sinten sing kasurane kaya Barbie. Sudah ready ya, Mbak? Ayo. Apa arep apa? Tuku jangan Jangan. ning pasar Juwono. Heeh. Mugi warga bakaran wetan. Lagi apa yo? Tak urusan Mbak Desi ya. Ono jaran ngene ya. Perawan. Pacare Paijo. Mugi warga bakaran wetan. Tansah bagya mulya raharja salaminyo. Ora apa-apa saja ya.